Piye dhisik ngonten apa dhisik? Gonggi. Jagung bayi. Ngonten iki jam 12 lur kan ngono lur. Sing preman iki wayahe sundari lho. Macak kaya dingi kae sun, mari ngono nyegati wong. Ora usah macak ora iku kaya preman. Preman sandalan jepit ya. Sundari iki cara ora kenalan dukun. Oke, yo mdon lho. Lho lho iki kok batuku ben entek ning lho, aduh lho. Kae goyangan kedotan Mbak Sun ter ter. Wah, gone pau enak sayup-sayup legit-legit. Wah, sapa iki arti antemi Sundari iki? Yo. Apa? Ganti iki lho ya. Oh, ganti. Iki tawenya. Halo. Dadi malah mesot. Untul. Sawat kan. Ijo lho wong sekolah kene. Aku ndak ro lho aku yo tempat. Yo. Mana pun tetap tangki lho. Krungu lho. Mana tetap tangki. Iki ngono mandek ning tengah-tengah kowe. Eh nul, duwe loro pak iki, Pak. Yo. Eh, kelar putih ndrente kok tatapne. Apa mak suwedut ngono? Lha piye lho, Pak? Suwedut cenut ngono. Karo abul. Anak baku senam kuwi. Sopo lho? Seri ya. Aku tuku kaya nang mbok. Maca apa to, Bu? Tapi wis ana iki lanjutin. Heeh. Iki sing apa lho iki? Iki sing wis langsung ana itu isi ulang. Sing ireng wangi lho, yo an. Ndak aku sana ireng koyo anu Kasablanka kae. Gak wangi malan, aku tak loro. Cik ya mak jem. Gini aduh. Sing sakit. Sentol ape? Ketat sakit di. Ketatap. Kowe urung ya lewaya kesuting. Santai. Masa tidak ngono. Lho, kesuting kayak gitu. Monggo, Mas. Cak kembelap. Bye. Bye Dudu. Yo, Ci ya. Ora. Malah asure Dudu sakit. Apa nih sing sakit? Batur. Ketatap tangki. Batur ki opo sih? Aku ora gawe kok. Dibang ngomong dicuwa mbek santai wong. Wah. Iki sik arepe ya. Aku sik arepe. Enggak apa-apa, Bul. Ayo, perang. Yo. Yo, Bu. Gampang. Gampang. Jembut sakit. Kayak kecilan kan dia masuk ke sini. Dia mengenai kemampuan. Dia mengenai kemampuan. Dia mengenai kemampuan.
Yo. Oke, Mas. Jane piye lho? Jane yo kliwat saka bongkeng lho jane iki yo. Mbae bongkeng jane. Kuwi yo wo. Ya api ya kuwi. Wah, itu nang lho. Apa dinang 15 juta iki? Sandas. Sandas. Ya payem. Sing nang jontak kan 15 juta kan. Ya yo. Direkku biru diroso aduk kok sak kabeh. Wis iya aku ben nang wae. Ada nasi tunggu panas ya boleh gitu. Apa? Panas. Si rokok. Sok balik sok. Matur Mbah Nuwun. Kilo lor. Bojone Darsi yang tertak duduk kilo lor. Hei tok. Tapi ini sopo keri. Aku kadean kok kopi sama. Eh. Piye? Eh? Aku. Kae kon gowo lulu kan. Aku nyetir motor kok. Balik neng kemsik, Lur. Tas tangi turu kabeh, Lur. Iki mak cem cethok Bu Guru. Lindur. Mungkin wangannya cemplok iya enggak ambil orang blok, ha blok. Si lesu gak pelor, tak tangi turu. Saya dari Padono hilang cerai tinggal main menit loh. Sing mau bojone dhewe lho. Pawon. Tinggal nang ndi, Pak Win? Tinggal wae meni. Pak Win, tinggal nang ndi sandale? Cemplok sampe ndak kelar kalau cemplok. Hari bubur ini gak tak mau nangis loh. Nah, kalau nyatu ya. Yo. Yo, kayaknya udah dikulik-kulikan. Yo. Lumayan menit, tinggal lumayan menit. Aku sekelingan. Oh, yang cecetan. Waktu ke bareng juga sudah enak lah bos.